enom. Oh. Ning damele panci kurungan ngeten-ngeten iki namungan. Nggih. Oh. Nek kutut nek ora penjalin ya kurang rapi to. Ning pun nate damel. Nek penjaline sing ra ono. Penjaline kula nggih ngerti nggone. Pundi to? Teko anu teng Kulon Progo niku kathah. Mboten nganu sing bunder. Ha nggih, mangke tak genehi gambare sing nggen kula. Karo nyambut gawe, Mbah. Nggih pun. Oh, ora mung niki dusune ndak nderek ganjuran. Oh, Ponco. Sing ganjuran sing mriko. Ganjuran dhuwur kali gending wau. Oh. Hitungane meh nempel karo sing dalan saka Pancarga nggih. Ha nggih. Oh. Kula riyen nganu isih cilik teko nyepeda arahe saka Pancarga medhun mriku niku kula ya sempat terbawanen Mbah. Nggih. Riyen rak runda dibangun. Ah, iki sepi. Nggih. Sakniki wis rome perumahan. Ah nggih. Niki sing gletakan ki wayah napa? Cilik. Putu. Nggih. Oh. Ben mlebu nang YouTube, Mbah. Alah. Wong manual ya. Nggih malah sae sing ngoten kok.